Munjuk paning lor di hobah di goyang bro lele lele dudu lele terus apa sembilan patile ada temennya patile wong ganteng sapa arani yen wong sulnani ne melu kembang kencur jahe laos lembu yang kembangnya kuning arep balik maka kekelos sukiki mene amani ahe tanggo keluarga APGC sing duet anak putune Gunung Jati yang selalu di hati. Pondere, kanggo para admin, kanggo para member, asik. Iki dilengkapi ya, Tantu Raman. Titik walik, trondol jago, jagone, langka bulune. Lagi cilik, masa bodoh, wis gede, pada demene. Padane kula seneng kakang cinta ya wis aja suwe-suwe mang kentur jae laos lampu yang kembangnya kuning tapi balik pada ke lagi cilik masa bodoh wis gede pada demeni ahe ahe irang-irang gulane jawa manis langga padane kula seneng sampean cinta suwe suwe lele lele dudu lele apa sembilan patile telu ganteng sapa arani yen balik nani memelu Thank you.